Gusti Allah sesembahanku rinten lan kalu mung limang wektu mung rasmo jalan nafsu Gusti Allah sesembahanku rinten lan kalu mung limang wektu kanggo rasta mungkar lan nafsu
bakul limpang sekane dadi salatan. Yo. Jumurung pambagyo mulya kang moho kawasa nguri-uri luhuring budaya temah ambabar rendahing tata susila kawula nuwun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengang miwah sih wilasaning Gusti. Mugi tansah kajiwa kasarira wonten ing badan kita sadaya. Kejo tengasanipun para pepunden, para sepini sepuh adi sepuh. Miwah kasemaning ingkang tansah hamastuti dening pepoyaning kautamen ingkang satuhu pinundi pundi. Kejo wonten ngasanipun pangemban pangebating praja satriyaning nagari. Ingkang minangka pandam pandoming kawula dasih utaminipun kunjuk wonten ngasanipun Bapak Lurah ingkang tansah kawula tuhani para priyagung pamirsa kakung sumawana putri ingkang pantes tampi pakurmatan santuhu pantes sinugata ing Sudarsana. Ujug wonten ngasanipun para kadang sutrisna budaya ingkang tansah bagya mulya. Ngaturaken wilujeng dalu wilujeng pepanggihan kalian mrikanca krida muda tamtama putra Kembang Kuning. Jaranan dandut krias ingkang mijil saking Desa Polobuka Kecamatan Getasen Kabupaten Semarang. Ari kalangan punika
marak sanuhani pamundhut kinen ngaturaken leladi budaya Jawi ingkang awujud jaranan dangdut kreasi ingkang sampangke badhe ngaturaken ridaning para tamtama saking Pala Buga. Sarta swanipun prikanca nuhuni pamundhut pangarasaning panitia gebyar seni saha basar UMKM Anjayeng Bawana kapindho ingkang pilenggah wonten ing Kelurahan Gedongan Kota Salatiga. Para katang sutrisna budhe ingkang tansah bagya mulya swanipun Ridho Muda Tamtama Putra Kembang Kuning makarya sesarengan kaliyan Susu Balap Pro Audio Mijil saking Pala Boga ingkang dipun pangarsani saking panjenenganipun Raka Mas Agus Andri Susu Balap. Ugi sesarengan kalian Bagong Stik Rijing Soho SS Digital Lighting ugi mijil saking Pala Boga Kecamatan Getasan Kabupaten Semarang. Sarta swanipun prikanca Ridho Muda Tamtama Putra Kembang Kuning sinenggoyong dening Cacah Tri Widawati ingkang samangke kepareng badhe kawula pitapangaken setunggal lembaga setunggal kunjuk wonten ngasanipun keluarga ageng warga masyarakat Kelurahan Gendongan Kota Salatiga. Pitepangan Widawati ingkang angka sepisan. Widawati mijil saking kita Boyolali. Kasut singgar saking Palanggan Mangayut dia Karisma. Sing nunggang gorobei sing ngiring para mantri sing nong ajarane turun gunung. Wilujeng dalu Mbak Dian. Wilujeng dalu Kang Mas. Pepanggihan kalian Ridho Muda Tamtama Putra Kembang Kuning sowan wonten ing Laladan Gendongan Kota Salatiga. Pripun pawartosipun Mbak Dian? Alhamdulillah rame niki nggih Mas. Rame luar biasa. Ginanjar kawulujengan. Mugi-mugi adicara menika tingkas sak rampunge. Amin. Saking para winalengah saha para pamirsa sedaya kalajeng pitepangan Widawati ingkang angka kalih. Kalau suwun jengkar saking Palenggan Pinarak Mangayut. So, Vita Anggraini KMT. Kang Doro Pei sing ngiring para mati cengken ajarane mudhun panggung beda lagune wilujeng dalu cahayu cek Wilujeng dalu Kang Mas Tirta panggih malih wonten ing sesi ingkang angka kalih nggih. Sesi kedua. Dalu punika luar biasa. Semua warga masyarakat dusun Kelurahan Gendongan rawuh Kajeng hampir sani Ridho Muda Tamtama Putra Kembang Kuning. Pripun pawartosipun Mbak Jo? Alhamdulillah Mas Tirta. Sehat? Alhamdulillah waras? Boten pati. Boten patah. Ora apa-apa, warase engko kerin. Saking para pamirsa, para kadang sutrisna budaya. Tumuli kalajeng pitakepangan Widawati ingkang angka 3. Presiden mijil saking kita Bandungan Gendo Ayu asik sayangku KMT yo
Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu ugi kakak. Ndak asih. Nggih. Jan bengi iki awake dhewe wong telu wong papat ning kene kok iso Wong kaya papat, toh. lapis. Lah napa niku? Lah iki sore aku nggo abang lah ya mesti do pengen ning kono abang Ya ijo iya kuning. ta. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah. Sehat. Saya Kang Mas. Saya alhamdulillah. Sehat terus niki Kang Mas. Jan menika pesinden sing viral teng TikTok menika lho. Amin. Kula Saking amini nggih. Bandungan. Heeh. Lalu menika kapareng nyawiji kalian Krida Muda Tamtama Putra Kembang Kuning. Sagunging para pamirsa para kadang sutrisna budaya ingkang satuhu bagya mulya. Cacah Triwidyawati sampun ngabyantara jumeneng wonten ngasanipun para pamirsa. Panmira kepareng sadaya pamirsa amirsani kanthi mardu mardikaning panggalih kridaning Swakrida Muda Tamtama.